Aku arep belanja mang warung mriko ora titip. Ora lah, coba aja sesuai yo. Iya, ora titip tuku rokok. Ora lah. Oh iya. Kenangan sikil tak otak. Tidak, kita nanti tambah. Oh, menang-menang Rika ya Pak. Duit sampe akeh. Wingi Rika ditembungi duit ngomong ora duwe. Kali ngene menang-menang diam-diam Rika duit sampe akeh. Ini kan duit lanang mah, duit simpenan. Wah, wong lanang kok senyakel duit, bahaya. Oh, duit lanang bahaya wong lanang dicekeli duit. Coba bersih. Makanya berpenangan mani kok, banget kok, nang Didi ketemu.